jroning lintang kelawan rembugan. Nek njaluk atine pelajar ora apa-apa. Mbak sing dawa sithik ngono Pak De. Ya engko. Nggonku kan dawa. Ya kadang ora. Ya manut kahanan. Manut kahanan nek anyes dawa. Ya sampean kan iso nangek wong wedok kuwi kudu iso nangekke barang sing turu, iso nglemeske barang sing kaku. Niki Mbak nganten nggih, maksudnya ngoten niki mboten saru. Maksudnya nek piantun kakung ki iso nggugah ki barang sing turu. Maksudnya ki ngekeki semangat. Maksudnya semangat bekerja nafkahi keluarga nggih Mas nggih niku wajibe nek nglemeske barang sing kaku ngoten niki lho Bu nggih niki mboten saru wong jejodohan niku mesti ketika niki siap menikah berarti siap menghadapi masalah baik masalah kecil maupun masalah besar dalam rumah tangga niki kula ngomong jujur nggih pengalaman niki contone niki masalah besar yang tidak bisa ada solusinya paling setunggal tok niku teng Mendolo. Pirsa Mendolo nggih. Nggih sebelah rumah sakit Islam wonten pintu gerbang pengadilan kelas 1A. Loh. Niki sing pundi? Oh playere. Niki korbane niki. Nggih. Kula mboten anu niku, tapi nek wong urip kudune ya sing nek krasa tur rumangsa. Nggih. Nggih, maksude nek wong wedok niki Mbak nganten kali Mas nganten suatu saat kok onten pendapat sing ora petuk niku nggih wuyunge. Nggih.